Mandeg dhisik Suman, mandeg dhisik. Inggih. Kakang Prabu. Kula sumerep wonten satriya bagus Nitirata menika. Amboyong putri kalih ingkang sami Sulistya warni. Ora pangring kae sing dirembug geger Dewi Kunti sing ana tengen kae. Mula dalah kok sampun kaboyong dening satriya menika. Banggane sepira. Syukur bisa dilironi Raja Brana, pamane ora. Aku ki gelut karo wong kaya ngono wis. Aja mung suwi senajan 7 pareng maju aku ora bakal wegah nanding ya. Lho, menika sajakipun nggih satriya. Heeh, aku satriya. Saking pundi Raden? Saking sowan. Monggo mampir Raden. Boya mboten, malah ngajak dolanan lho tiba iki. Oh, iblis lanet. Ayo bangsane ngedus gembel kaya tak takonane dhisik ya. Jaba kuwi jenengmu sapa ya? Satria Ngastina kasih Raden Pandhu Dewayana. Kowe sapa? Narendra ing plasa jenar jejulukmu Prabu Gendara. Ini bocah nom-noman kang ana pangarepan kowe iki adikku. Arane Harya Suman, dinanane aku teka laladan ing Mandura kene sak temene. Pol-pote aku dipotra dening adikku si Suman kene kepengin dipilih dening Dewi Kunti. Inemune barang tekan Mandura saya mbara pilih wis rampung, sajake sapa sing dipilih dening Dewi Kunti iblis. Prasajan wayaku ingkang kapilih Dewi Kunti. Oh ngono, dadi terange Kunti wis dadi kukupaning Pandhu. Kowe sebel Suman. Wis sial kowe sebel, sadra tau topo, mung lelembon turu karo mareki waduk ora ana meneh. Ora jenengmu kalian urip mau sial dangkal sebel ngeduwel. Nyatane atase kowe karo Pandhu ya ora kalah apa-apamu wiwit saka rupa nganti bondo ya wong lagi sak baraan. Nanging wis saka keparinging kodrat sing dipilih Pandhu tegese wis satriya kang apes mlembes trimakna ya. Anu den Saiman. Wis ora toh. Suman. Samane butuh rak rabi to. Iya. Ning niku saupama lho. Lah ning Ndrayu Kunti pun dipilih karo Ndra Pandhu, sampean dawuh kali anak kula purun. Lho anak pancen kapara nyata. Najan anake nglutung aku gelem nampa. Lho ngono nggih wong dadi lutung. Kira-kira prejengane piye karo Dewi Kunti? Pun marmisah. Jambe sinigar di ngopilya. Anak mulane yen bareng mlaku karo Dewi Kunti nganti dangel ning arani, ndi Kuntine ndi anake Bagong. Lho jenenge sapa anakmu? Naminipun anak kula Bagong Jiwati. Oh, ayo to. Laka gunane napa-napa saged. Ning dina niki anak kula niku lagi seneng banget nyambut gawe magepokan kalian nglakokake dhuwit. Lho, welah syukur. Utang. Nglakoke dhuwit kok. Lho, lah ya potang. Lho nglakoke dhuwit teng geger. Ngeroki sinten sing mangsuk angin. Amarga masuk angin wis ora nyawang papan kok terakhir rekaman digeroki men genten kok pripun ora. Ning rene sing mangsuk angin niku sing mandekani ya dawa diaruh-aruh lho. Tata ya. Iya, Suman bali ya Yayi. Alung kula demu gening pecah menawi mboten kelampahan dawuhan Dewi Kunti. Ah yen ngono tak rembuke. Pandhu. Apa Prabu Gendara dina iki
Kunti tak jaluk, Kunti tak jaluk. Tak lirone apa sing dadi kebutuhanmu? Kowe kepengin bondo, usung ana kaya wedi taunen kaya banyu ing plasa Cenar ora kurang. Pengen kawibawan aku trimo rene keprabuan kowe dadi ratu waton Kunti tok pasrahke aku bakal tak ndhaupake karo Anti Gusti Arya Suman. Aja gampang lelonyotan, aku ora kepengin ngungokake utape wong kang lara kundana kaya wujudmu kuwi. Muka yen kowe ora krungu yen Pandhu iku uga dudu wong loro saudon telu saurupan. Putra Nata Ngastina Prabu Abiyasa. Jagat wis ngakoni yen to gedhe-gedhe ning negara ora ana sing ngungkul ning negara Ngastina. Krana ngapa kowe ngucap mangkono kang dasarmu gegabah? Aku pengen rembukan sarana mesem guyu. Pamane tak kukui. Piye? Upamane Kunti tak kukui kowe bali kari jeneng. Sing tok karepe piye? Nyawamu kabur. Aja mung kedhen sumbar ayo cobanen Pandhu. Kawak tebuan diadamu mutagete kowe. matananira layung kumakutem arahnya marata marang asariran nira mesteneng merus
Lakana bang sumirat sabuana ati kawaratan ketik Gendari ngopo Kakang Prabu? Ruman kula Kakang Prabu tangane Pandhu ngungkuli Gunung Maja tumibana sirahing pun Kakang padha sakala sigal merapat. Aku wis ora sembodo nyawang eden-edening cagat kang gumelar. Wantine wis anyaketi ngudu bali ana pengayunaning para dewa, munggah ing tepet suci manjing ing Lokabaka. Mung aku arep kepengin guneman karo Pandhu. Pandhu apa Prabu Gendara? Aku negoli lahir batin ini petaman tanganmu nganti sigar merapat sirahku ning sadurunge aku tekaning pati aku meling tampanen adikku si Gendari tampanen adikku si Gendari tetepo dadi boyongamu marang negara Ngastina. Lan uga adikku Arya Suman uga tak dherekake bisa ing tembe angayom kamukten marang kowe Pandhu. Iya Prabu Gendara, muga-muga kabeh bisa tak leksanani. Gendari opo Kakang Prabu? Suman kula kok Prabu wis jayi. Muga-muga kang eling padha tindak neng reh kerukunan aja nganti dadi pasulayan kaya dene aku lan Pandhu. Kang tinemune aku ya mung kang landang mengkini wis yayi. Wis yayi, yayi Gendari, Gendari. Raden Pandhu. Apa Raden Ayu? Mung patuku sampun midhanget. Saderengipun Kakang Prabu Gendara dumugining seda ampit tungkas dhateng kula swados kula swita paduka. Lan paduka kedah keparengan nampi swita kula Raden. Iya. Yen mengkono karepmu bakal tak pituruti. Mekaten ugi kula Raden Pandhu badhe nderek paduka. Dasaring manah kula kepengin badhe suwita dhateng negari Ngastina. Iya, Arya Suman muga-muga kasembadan kekayuanmu. Yayi Sara Basanta kula wonten pangandika ing adhawuh, Gojaksa wonten dawuh. Reksana negara Plasa Jenar pun Kakang nderekake Kakang Mbok Gendari. Marang negara Ngastina swana ngersaning Prabu Abiyasa. Ih, ngestakaken dawuh.